Iki tibake apa nak? Banyumasan. Banyumasan. Nah, sindene sing ngagem busana Sarwaseta. Ya. Raden Anoman. Sapa Mbak asmane? Kok kaya tau weruh ning media sosial. Oh iya. Kaya tau weruh ning dinas. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Pun kesupen apa terus pundi? Asmane sinten nggih? Tarian nate cecetan kalih kula njenengan. Senengane. Zamane tesik BBM-an niku lho. Nggih napa? Oh, nggih. Asmane sinten Cobi? Nami kula Lian. Lian Sindu. Lia iki kenalanku kebuangan lho. Lian. Nek kula ngangge N. Lia sing ning Bojonegoro. Nek kula ngangge N Pak Dalang. Oh, nganggo N. Nggih, mboten enten liyane. Nggih, niki anu Mbak Lian. Oh, Mbak Lian Sindu. Nggih. Oh, alah. Sampean wis kecandak, no, wis kecandak. Iya, Mbak Lian Sindu. Heeh. Mangga akaturan nyekar menapa menika? Banyumasan. Ya. Mangga Mbak, jumeneng Mbak Lian Sindu. Ayo. Yo, niki sinden kula. Aku nek arek akon sindenku jeli. Ayo. Derek sinau nggih Pak Dalang. Napa? Derek sinau. Oh, nek nderek sinau ni teng sekolahan, mboten teng mriki. Teng mriki nembang. Oh, nderek sinau. Mbak Lian Sindu monggo. Ngersakaken menapa? Kok ngersakaken menapa? Badhe nyekar menapa? Kok gugup to aku? Sing gugup niki kula napa jenengan? Padha-padha. Nek kula rasane niki berdebar-debar kaya jatuh cinta. Masalah iki. Wis limayang ra tentrem iso. Mboten gojek. Nggih. Nggih, menapa Mbak? Ngaturaken menapa? Ya. Apa nggih wau wonten sing ngersake kembang rawe kan. Oh nggih, kembang rawe. Nika ugi wonten Pak Bejo PWKS Pucang Agung. Oh nggih Purworejo. Mbak Cange kula nyuwun pirsa jam 11 bubar nika lakone napa? Alah kuwi lakon balik kota wingi lho nak. Ya, balik kota Yojo. Lagi arep limbukan udane wah brus. Monggo rejing banyu mlebu kabeh bubar. Ayo. Lah kok isih dibaleni meneh? Kapan? Wingenane Nendi? neng Ngawi. Aku teko jam 5, setengah 6 udan barat salah mangsa panggunge ambruk. Iya, Gamelan kono wayange kono. iya. Terus lurahe muni wangsul mawon Pak Dalang. Ah nggih aku. Memu jawab ending. Ayo dibayar kok ora ending. Ha tenang wae aku. Iya, ya wis ora apa-apa. Monggo Mbak Lian. Nggih, kedah slendro napa saged pelok mawon Pak? Slendro menawi garapan mriki. Oh nggih. Dipun bawani slendro rumiyin menapa? Nek jane kula pelok mawon nggih wau wonten sing WA. Nggih. Ngersake lali janjine. Oh nggih belok ning dibawani. Nggih. Dasu ma
sedelo mimbu isang semeng Mas Denko yo dibukani gedange. Lali janjine nggih Pak niku. Monggo dados. Sindenku do kaya kesurupan kabeh. Semangat kabeh niki. Oh, luar biasa. Pokoke kanca kula niku nek entuk dit malah ngelemprek niku. Iya. Kok nyinden ya malah antuk-antuk. Penabuh niku kancane geger ya ana sing nutuki rancang tok. Tok. Iya. Padahal wong lho. Janjane kowe ning gelagatmu sancang yuki
Kok enten buntute ngoten lho kula. Wanggo. Kula mestani pun rampung lho kok isih kepenak buntute. Kula kandhani nggih, Mbak. Pripun? Anu penabuh kula nih sindene anyar ngenten niku. Oh, karepe tanduk ngoten. Heeh, do caper pokoke. Do golek perhatian. Ning kula malah luwih seneng niku wau tambahane lho kok kepenak ngono. Nggih. Iya. Sampun, Mbak. Matur sembah nuwun, Mbak Lian. Ya. Sindenku kaya kesurupan kabeh no. Lah iya. Karang yo ngono kuwi yo. Iki mau apa iki mau? Mbok ya wis menengke wae. Do golek tambahan. Iya.